Soan murah tak toko siapa. Edang mustiko, koyo maneh ngakei bedolan padatan, dadak nganggo basan-basan melipit basamu. Koyo sing madyo wae ora usah dadak nganggo basan biasa. Nang panjenengan iki basan jejele ya dipati radio niku Kabupaten Jogja. Yen mapan ana ing taman bukan iki ya wit nesane kok dong. Ora sabar. Akan sabar. Yo tak tau siati nang mustiko. Ora lewat tangis tampano. Yen kok sing enak kan yo. Ojo nang ketes. Sing ngeti marake kesucitan iki. Sampai iki ora koyo ngono kake. Opo sih? Ketan pendidikan. Sebisa kalau ngaturan salah oleh tegis amin ingkang lami cakap ingkang tapi nuruti mumutahipun sedaya kalau kabupaten sasana ini pun lo sebenarnya hati kabupaten Jogja Kambing jalan kopi pulau tak menggu salah satu jalan itu. Ini kelompok kalau nangis nangis. Ngantos pun dengan ibu-ibu saja pulau dereng yang orang wanita ingkang menuju laju. Maka dokter pertama sekali menika wonten sesekarang ingkang winten muka ing wajah sesekarang menika badhe nyontek supir pinangka ceritapun sowan kula sing pertama sekali kula pengin nglawan siang ingkang mesti iki sangat yo ning sakiki kowe katon bagus gagah iki opo tak contoh nang alam ora kowe ra bintane nopo yo to jangan sangro siati satu ora lho kok jatuh kok tak itu kalau wah piye bisa nalpo sami-sami manis kowe tak salah. Dan ini pun benar. Lajeng sak menika tentang kok yang merusak nanti kalian masalah. Saya harus mau lupa mulai kalian jebul kang sandoro gagah bagus itu tidak sok. Dasar kok itu dene sok. Yang sandoro kang kadel kok aku yo timbang aku ora ada masalah ya koyo di ojo pakai monggo balon bono wis nang papur dua ciku sing asine ora kuwi nanging kok yo nangis sedaya ngomong kawan bekas yo
Nambah setang sami-sami. Kucing sama nawis. Iya. Dan paling parah itu sebenarnya kalau jadi milo-milo nangis waktu ini sekali-kali tuh itu pasti mau nanti kalau banyak sekali bila kalau pada tujuan pak mau kita nanti angin mulut sebenarnya pak tidak angin satu sopo Kepala suang pulau bagaimana mereka yang sangat endang itu kampungmu itu nyembuhkan kinaulah wes wan sering kopos wes pondok loko yang terkenalkan kuwi rahasia yang jadi apa kuwi kakakku oleh pertapan kita sampai sering kopos kuwi untuk rahasia yang nanging Yung ito orang sila kasalu kamu. Kinamuli kita kalau dari perjalanan. Bapak sangka itu bila kamu sanggup dibanding satu siapa yang tidak cukup kayaknya kue ini mungkin orang bisa disini. Yang berkorban harapan kue ngalau kasih kue enak sakit di malam namun di malam tuan pakai 10 menit habis itu sakit para berikan pesan dalam satu itu malah lima. Sebetulnya berapa semua sambul bukan itu sebetulnya berapa sambul dari sekarang musuh itu jibat balik. Wajah ada orang itu orang musuh nak ada orang sampai dibingin 30 pulau lama siap mesti totalnya pulang orang berikutnya uang harus pokok kalau menangkap supaya siap tidak mesti Bapak berbagi yang kue sakar yang berkenaan milik ngomong dan mengangkari kue itu data ini kue sopo sendiri pilih kodes ngomong gimana ini datang benar sebuah film ini antara campur mulai
milio ora kitang kalau jawamu kok ning ora kok sing baku iso ngayomi yen kok milih calon bojo bagus kok gagah kuwi jadi kebutuhane wanita kok kuwi badi ilmu kuwi badi ilmu bakal mati ini yo calon bojo sing kaya aku sing Gusti kok siap kok jaluk enak patang kuwi iya Pak ojo meneh mung patang kuwi 100 dino aku 100 dino aku 500 dino aku 1000 dino tak enteni 1000 dino aku 5000 dino 10000 yen tenang-tenang karo endang iki rekan dari kundur dari dalam uang